din aku wedi aku. Tak kepindon. Tiwas kepindon kok. Kita galak asli wong duwe anu kok. Duwe cengkir kok. Cengkir gading. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Kang Mas. Wedok lagi. Inji. Bintang tamu mandek lho duwe cengkir gading lho meletak tengah lho. Wedok berarti. Inji. Mbak Manuhara. Wonten dawuh Kang Mas. Nembe sepisan iki? Inji. Wis saestu. Inji Kang Mas. Mijil saking pundi Mbak Manuhara? Wedi yo, Mas. Aduh. Ngapunten, Mas. Iki anu mikmu paling mikir nggih. Kok ngeten nggih, Mas? Mikmu ndra-ndra. Kowe aja ngedeng-ngedeni kae mau piye wis mosok iki yo ngono neh. Piye-piye sapa? Sapa api? Api. Api. Ndra dibenane mikir ngapunten. Mike, mpon saya ditambahi bas gini. Aja mau tambahi bas, Dro. Mangga ndak ndarani kula lanang. Tok base ben to mae. Ngapunten Mbak Manuel. Inji mboten apa-apa Kang Mas, kula sabar. Saking pundi, Pak? Kula saking Mediun. Lho, ngapunten. Dro. Piye to, Mas? Iki aja mbok dolanan, Dro. Iki aja mbok untir-untir to, Dro. Engko gare sakit. Aku rontok-rontok. Ngapunten, iki Mike marai anu Mike. Pripun? Cobi-cobi nyuping ngambil kedap. Nggih. Nggih. Penjeningan sih, Mbak Manuhara. Pripun Kang Mas? Dah kula kak malah ngeteng ke bergara-gara mikir tanya. Ijal. Pak Sinten, kok Pak? Cuma nih Pak. Mbak ngapunten, Mbak. Mbak Manuhara. Piantun sing terkenal wonten YouTube menika. Kenapa nggih Kang? Wah, saestu kula niku lek mercani jenengan bayo kepengin kula niku panggil jenengan. Mas, kenapa nggih? Tak nyatok. Ngale. Ngale. Bedel dias kuwi. Jan iki dar. Ora mati wae banci ki rasa mati yo. Ngale ora kepruk. Ayo, kepruk kowe. Mboten Mas Guyan. Guyon Mas. Guyon. Emi, kowe tak celonana buahku lho kowe. Mboten. Ayo padha lanange dikeruyuk ayo. Jur. Iki MC-ne Emi. Mboten kudu. Angkat pi. Kok ra yo dancuk kuwi. Lah kok malah diblek ning aku kok. Ya kono mele sing empuk lho. Semek iki lho. Urung-urung aku njewakku masak. Allah. Apokmu kapan kon e? Aja wani-wani dadah bangsane kene kon. Iki penjajah waria. Lah iya. Penjajah waria dengan mlacat. Lan, ga iso matek cukul maneh iki lho. Bela kok teko loro. Pak Lurah pengen nyobi mriki, Pak. Beh, lengene. Lah kon junjung aku lah dikepet tak tang-tang ngono. Mangsamu. Lah iya tak kon. Tak kon ngangkat bareng-bareng lho kok malah diblok nek aku matane. Matane. Cancuk jaran matane. Karo mbok iso kaya ngono. Goblok. Kok niku aja ngono lho nak kon kene kalebono ne lho nak. Ayo lebono maneh. Tobat. Aku pegel aku. Ben. Pembawang telu ayo diturokno bareng. Nih. Apa? Rene. Napa? Lho. Wong macake wedok dandane ayu to. Iki mbok diubet nang mburi. Aduh ndasku ngeluh. Mas aku tak modot sik ya, Mas. Aduh ndasku ngeluh. Wong sik to. Mamu aduh ndasku ngeluh. Mas aduh. Wong macake wedok kok kene mbeduduk. Kudune kan Mbak Manuhara. Kaya simbang ini kuno nih. Mbak, pripun? Kudune ditaleni pucuke diubet nang mburi. Ngono dadi nek maca sinden iki kita telepes. Lah iki wis, Mbok, melengser. Ngono. Ditaleni pucuke kene mburi dadi lagu yo karo mancur. Lho. Wingi kon gak ngerti ta? Gak ngerti. Lho, gak ngerti. Aku tanggapane Ploso Klaten karo Surya Buana iki. Aku kan neng lapangan tanggapane. Aku ngoyo karo arek iki. Iya, terus kok gak ono WC aku yang ngono. Terus sampean? Akhire nek truk mandek awake dhewe ngoyo ya. Iya. Ngadeg kene, Nduk, aku yang ngono ta. Terus iso kadung ngoyo metu lah kok truke mlaku aku yang ngetutno. Apa ya nek ngoyo truk mlaku? Lah kadung ngoyo truke mandek
terus ngono mlaku ya. Untung gak kelindes bahane iku mah. Basa ngono ya lungguh Mas. Lungguh. Lali karo caloro iki ya. Iya lali. Lali tak uben nang ngguri to Mas. Ngoyo taline bendrat turuk tak. Ora mbau culi. Ora tak uculi. Lah kok raine iki kuyuan. Tapi dia seneng kok. Tak sawang dengar Mas. Seger. Apa bal seger we. Rene re. Mah. Rene. Padha lanange mbok sing ngalung. Lanang diasmu. Aku ki wedok. Ya apa? Buy one get one ta iki? Apa kuwi? Beli satu gratis satu. Mbok kira obral. Sorry aku itu waria muslimah. Romansamu ya. Aku lho salikah. Aku apa, Pak? Wes salehot. Kon almarhumah. Aduh. Bohong. Aku lagi roh iki lho. Nggih. Banci ndase di kastel iki lho. Aja rame-rame. Jane ndas po kertas. Lah iki kan potongane lanang. Lanang. Lah mosok nggih glungkar kok ndase dilelim kastel. Ndas po sepatu iki. Jarene ra nentel mupa. Nggih, menika teng dalemipun sinten Kang Mas? Mbah, ra roh lha wis sapa? Yang diundang Rene sapa? Iki omahe sapa kok? Lah omahe bapake no sapa gelem. Ya Pak Mbah Yatimin. Nah, dalemipun Mbah Yatimin. Mbah Yatimin, dalah Ibu Sarmiyati. Ibu Sarmiyati. Dalah Bapak Tohari kali Ibu Jaskia. Inggih, matur sembah nuwun. Acaranipun menapa Kang Mas? Napa to kok kagetan iki? Astanipun. Astane napa? Nur sewu kula sanes celeng gitu sampe dhewe sulit. Ya rate macure nek rate kokono ki ora ketok sampeyan ning kene. Sampeyan metu kucing ya delok lho. Kulo delok. Dikira aku manuharan jedeng. Dikira aku gerih ya. Nanti maju rate maju. Nggih. Menika teng dalemipun. Bapak Yatimin. Bapak Yatimin sekalian Ibu Sarmiyati. Ingkang pundi Bapak Yatimin ngapunten? Nah menika lah. Oh ya Allah bagus menika. Cadok, cadok. Nyapa to? Ora ya lanang, ora ya bagus to, Mas. Lah kowe dhewe. Nggih, Bapak Yatimin alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan sehat, Bapak? Alhamdulillah sehat, nggih. Alkamnya Bapak Yatimin, alhamdulillah sehat. Injih. Oh. Alhamdulillah. Ya Allah. Mbok uyek kok kaya apa ra nglinir cah. Lah ngopo? Lah ketatap dase muwe mau. Lah kok culi. Dadi. Bedrat muculan cek. Lah ora mbok babane dase. Lah persis lho. Bapak Yatimin, Bapak kenapa? Aku bayang. Aja Bapak yangne langsung delokan wae. Sudi men delonganmu ora padha tekku. Oh iya. Lah kaya umpamane Mbak Elin, Mbak Raras ngono duyek ngono jek lilir lagi petho ndas. Padha le, padha. Lah kok iso padha iki piye to kok ya? Aduh Gusti. Ngapa? Aku ki ya gumun to. Mbak Yatimin bengi iki kok nanggap banci akeh. Arep dibotok. Menika acaranipun napa? Acarane saping siji. Nggih. Ya kuwi ulang tahun. Ulang tahun. Nak Mas Menarendra Alfabas. Al-Fatihah. Alfabas. Oh, Alfabas. Ulang tahun yang ke-6. Nggih. Kula nggih nderek ndedonga nggih Mas, mugi-mugi Mas Narendra Al-Fawaz. Kudu nggae kolokolah. Kolokolah syukro. Cara cangkemmu kok apik tenan lho Mas. Aku ki iso tenan lho. Cangkemmu ki iso apik jamun iki. Jenenge sapa Mas? Jenenge sapa? Tangmu pusing to. Piye? Rene. Kae bareng uyuh nyandi to. Heh? Bareng yo nyambi. Bapak, masa bar naleni merambok isu. Rene sik, ambune pesing lho ora. Sik, heh. Rasakno sik, kuwi ora pesing kuwi parfum terbaru. Ngono jenenge sapa? Jenenge sapa? Mas Narendra Al-Fawaz. Malakala sugro. Ya jame mapi men ya Allah. Tenan lah aku gak nyongkol Mas. Lambe mapi men Mas. Tenan aku ora nyongkol tenan Mas ya Allah. Tenan ora nyongkol.
aku mas tenan hat tapi ya tak setrum piye ngarep dalan banyu buri dalan sambel wawasing ras umpah ora pesing lho oh caking saking semeneng caking semangatku ketemu sampe atiku bunga atiku ini kan lho nah banjiku ya atinya melorot oh iya kemarin udah sini isor lah iya mesti ngono kok ya kok elah biye lah gak ngimpi apa aku sih Mas Narendra Mas Narendra Alfa Mas. Heeh, aku lho ngenderek ndedonga sampean dongane piye? Dongane muga ya sampean aku wis sik. Ngono. Yo. Muga-muga cita-citanipun benjing dados putra ingkang migunani kok dadi maling dunyasmu iki. Iki jane glondonge sapa? Kok iso dadi maling? Ya apa sih arekku kancol e? Iya to. Apa kemu? Lah basa Surabayaan sih. Kok iso piye menjejal? Basa Surabaya. Arek iku lho kontole lho. Siapa sih? Lek awakmu basa Surabayane kon lek anak kowe kan kon dhewe kan kowe. Kowe lek anak lanang tole. Tole. Oh, berarti kon tole. Aduh. Ya apa sih? Nah, aja-aja tenan. Kon tale. Kon tale. Ini sih bener. Oh, ta, gak minta. Gak to. Ora, tolek tokmu. Lah ya kon kon tali. Oh kan, gak tau ya mas. Duh ngengkel lah, panggat. Kon tali. Nah, ora kok kon tali gak bisa ngeleru. Nah ya aku jenenge, jenenge lo Jawa Timur ki berbahasa banyak sekali. Ngapa tuh jane? Menggung. Oh kira kira sarah gudal gitu. Oh, arah sarasun aku jian. Kenapa sih ngapain aku butuh mutah ya aku jian? Aja ngono tong. Mas Narendra iki barengannya anakku mas. Duh. Anakku metu kental ya. Mesti iki lho. Wong met sampean yo ngene anakku sing pertama kae sing aku ngandut kae. Kae yo. Heeh iki sing kari iki aku meteng karo iki lho Mas sing duwe iki lho. Kabel karo Mas kabel. Karo Mas kabel. Terus pirang wulan, pirang wulan? Udah karo iki wis enek 6 wulan Mas. Ya ampun. Iki tanggal piro to Mas? Iki tanggal piro iki? Tanggal tanggal 19. 19. Biasane iki tanggal 19 terus lho Mas aku iki. Terus iki mau gak terus. Kok bles to? Aduh, udah diperiksane. Ya ketoke kok ya meteng tenan aku. Isi ketok, isi ketok. Ketoke kok isi. Yeah. Ketoke kok isi. Isi tenan Mas. Wis tak WSG-ne kok Mas. Wis ya. Heeh. Oh, dadi wis mbok WSG-ne. Iki ra ngomong iki bareng apa to Mas? Ra ngomong iki bareng apa? Nggih to, ana kepanasan. Pakai. Mas, iso nyemoni to. Nyapa to? Iso kaya nggone kae ireng. Mosok ireng, padahal ra tau kena panas iki. Mas. Apa? Piye nek Mbah, Mbah Konge? Mbah Yati. Mbah Yati men. Di pundut mriki. Iya, karo Pak. Nggih. Bapak Tohari. Kalau ibu saja. Eh, kau tipudut malam itu Bali. Lah, cuma lagi jahe kok. Lah, aku rasa fokus. Mabu pasti loh. Wes toko. Monggo Bapak Yatimin adalah Bapak Tohari, Bu Zaskia bisa naik ke panggung ibu buat dokumentasi. Ibu Sarmiyati, gih, apa nih seni seni? Engkau kalian mas. Mas apa? Narendra. Mas Narendra kan. Ini lo tengah lo Mas Narendra. Sepati, sepati, sepati. Yo sepati. Kula aturi minggah. Monggo. Banyak diminta cipoe ya, Mas. Ya, pundutan. Monggo. Ngapunten. Monggo, Mbak. Monggo, Mas. Mas Tohari, monggo. Monggo. Kalau ibu, ibu monggo. Monggo, monggo, Bu. Bapak Tohari, Bu Zaskia, monggo. Cakep, cakep, monggo, Mbak. Sayang saya bukan ibu eh, moga moga ibu, ibu eh lo papa kan, moga kalau papa bu. Thank you.
ndek wis kaya ngono lho, ora penak iki. Ngene kurang ngono. Ngene kurang ngene. Benuk kurang ngono. Tantang bahasa keseret motor bawa enak. Ya mah. Hei Yarto. Mangga. Niki buah, sampun buah. Oke, semua pimpinan saya ambil aja siap. Gerak. Mbak kira ki apa ya? Ben geser ke kiri. Sampe ning ngarep. Gerak. Sampe ning ngarep. Aku tak ning mburi ya, nyawang burutumu lho. Geser ke kiri. Geser ke kiri. Gak. Mas. Mbak Yatimin ki umpama bojoku no piye, Mas? Wah, iya ya. Cocok ya, Mas? Gak. Pripun, Mbak? Cocok. Walah ki ya ngono cocok kae. Wong ora. Lah, Mbak, sampean ki bae ya doyan banci to. Lanang iki. Lah kula lanang iki. Mangke jenengan goleki. Cocok ngono ae. Cocok ngono ae. Cocok anu jare nggih kili. Siap grek, monggo menika. Mbak Dok cemburu. Lah iya ki engko padu pisan. Aja padu ya, Mbak ya. Padha lanang ya, Mbak. Ora rene meteng. Monggo niki keluarga besar Bapak Yatimin sampun makempal mriki matur nembah nuwun kagem sedayanipun. Mugi-mugi keluarga besar tansah pinaringan yuswa panjang, rejeki kang kathah barokah. Amin. Ini biar didokumentasi ya Mbak Manuhara. Karena live streaming pada malam hari ini ada Pak Cip Antum Suko, Cipta Asik, John Joyo dan juga Karisma Vlog matur nembah nuwun. Ini iki. Nggih, niki ditangkleti Mbak Yatimin Cobi. Mbak Yatimin. Niki tunggal melih, nah. Amit ngapunten Mbah. Amit dipun cepeng mikipun nggih. Nah, napa badhe nyepeng mikula? Aja. Mik ndineh to ora? Mik iki lho sing tanpa war, tanpa kabel iki. Tanpa kabel. Monggo. Kan menika acaranipun menapa? Acarane menika. Tadi ditedhakne niki mboten nyatek. Nah. Acara menika nggih ulang tahun kemerdekaan ke 78 dan cucu saya ulang tahun cucu saya yang ke 6 tahun. Amin. Hei ayo bang pun tambah pun sampun malah mbak wet bener kok rumung rumung lah ya tak kira lek donga lho ki mau lah ya makane tak inceng lah ya aku lah ngenteni rambe pun badan ku kok ra metu untune ya. Ra metu. Isis ya. Putune entek. Jen derek ndedonga nggih Mbah, mugi-mugi putune monggo dipuntungaken. Mbah, putune didongakne Mbah, didongakne. Didongakaken umur panjang. Amin. Amin. Nyelot cuy nyelot diri. Aja lange. Aja lange. Ada baba banget. Aja nangis. Masa cincin nang anggo ungu. Bae nangis, bae nangis. Yo nangis nangis ra mbok cincin ngono kuwi. Monggo perwakilan mawi Pak Kasun utawi Bapak Tohari monggo. Oh menika Pak Kasun. Nggih, menika Kasun Putra. Ya Allah, menika langganan kula, Pak Kasun. Langganan apa iki? Langganan turut warung, Mas. Monggo, donga Bapak pimpin doa mungkin. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula sebagai wakil saking keluarga Mbah Yatimin nggih mengucapkan